ya bidaling jeneng para taruna kang sami hadi teh turungga sami hang rasuk busana kang marang cerita ya bidaling sami yang gambaran para prajurit makudha kang cacahipun 700 sekawan dasa sekawan 144 pinaka sandraning jeneng para putra alam pahiro kaloya adio gajah kelangan frati labala bojo loro Jambi Toko Kale Oba Boyo Boyo Jaya Kami tuh
Pranajaya. Lampai ku kerasa
Brantayuda rebut benar nuruti tindak benar Brantayuda Brantayuda sing waspada aja nganti soroteng mandam somulur madeng itru pasareyan remo-remo kalingan geraranan sang biak manengkong somonggem gulinging muling masono poro tamto bocal mo prono jil maksono siogo ing baris Hey!
rengat prengut adik mikir apa sangge omek adik tanpa guna longge cikak adik sebab apa tembang susah adik senggambira enak gembira adik panjang yoswa jangan lamun ayo nguyu ayo nguyu susah ade ayo padangku Patengku mepian pusono gelar mahamantri putri kinasih ratu Erlangga kang samiji sanyoto merati Dewi Gili Suci bisa nampo manise katresna reko dayane Dewi Gili Suci nyata endang putra kang dikawiji mung urung gunung watu kang agawe pati Mahesa Sura Sirna gawe laran ati thank you.
Ya tugu Sinokarto para tamtama kang sami hadipe turungges di minongkon dalaken jengkaring Gusti Prabu Rono Sewandono ingkang rikalenggan semono nunggal sedya nunggal karep tumuju wonten ing kadipaten Kediri badhe bebayong kusumaning ayu Dewi Sangga Langit ingkang dados rebutan raja sewu negara salah satu galipun nanging dereng dangke pelumban Murnayaka kabegal dening Surasura Prabu Jeleng Srengi Anangkar Kumara gegera paprangan Bandha Walamati Anangkar Kumara Bye.
namung dadi Tiko lagi seneng ewan manis engkang mawe uyo hey sikat son putsi pareng bangeran poke kadang mitra sami kaleso ing sambi kalo tapi no ingi lagi aja wakno ing balunggil karo ngapi sarata junjung budaya Jawi asli Jawi asli tata krama nadyan sira tan wasis wajib untuk angru sake capodo podo soko pelik manyang lagano kang kapireng saben hari angalalas gedeng maesa semito terap ing tata krama putu beda beda jalma pranajaya jalma pranajaya kalih esa ing sambiko Duh Gusti kula nyuwun pangayoman kawula tansah abdi binarung
warasi pratongo kempol kendang sepret kengunyo sora-sora poro biyoga umuro abad baru uci-suci kang kita asesante arahayu wa saking bilai monggo-monggo saminder amamuci imen lestari kebudayan Jawi Gusti ingkang maha murah ingkang tansah kersa paring bebungah mula ayo beberengan manembah ring pandu ming tangkerno sabiyah-biyah sama pranajaya sama pranajaya kali soik sambi bisa nyanding
seliramu wong ayu. Jalma Rono Jaya
Masih bersama Salmo Merono Jaya ada Elja Pro Audio. Terima kasih matur suwun. Iyang bagi gantian ini nyanyi. Oh iya, tak maju. Madep ngarep le, madep rono. Lah, ngono lah ketok bagus e. Eta ah. Sitoke ke, ke sing kanggo sampur ke penyetrum. Ah iya. Iya. Nyo. Iki digowo mriki. Nah. Bos sing kendel malah sing cilik, sing gedhi malah ora wani. Duh. Dibalik. Angel. Gak iso nyanyi. Isone ngapa? Dicekel sik. Ditekoki kok. Jenengmu sapa? Urung ditekoki kok gak iso nyanyi. Yo lek kok nyanyi. Kendel apa gandeng? Christian. Jenenge sapa? Christian. Wah, omahmu ndi le? Jeruk. Jeruk. Lah, toh ngaruh sapa rene? Mbokku. Wah, mbokmu sing ndi wonge? Kae to. Ndi? Iki mbokmu iki, duduk. Oh, duduk. Ya. Ya wis, kowe kelas piro le? 3. Kelas 3 SMP. Enggak apa? SD. Oh, ya iki kene sing tengah iki. Ah. Jenengmu sapa le? Iqbal. Piye iki? Iqbal. Iqbal bos tekbut. Tekbut iki.
tawur. Wes iku diterusne iso tawur, Mas. Rodok didok. Eh, sing gedhi nang tengah, sing gedhi nang tengah kono. Mbak Siti. Wah, yo. Eh, aja oleh tukaran lho ya, Adik. Oh, malah didu matane. Heeh. Ya, jenengmu Iqbal. Kelas piro le? Kelas satunggal. Kelas 1 SMP. Nganggo mik, mik dolen. Yo SD. Omahmu ndi le? Banaran. Banaran. Oh, rene karo sapa? Karo bapak ibu. Halo? Ayai. Ayai. Iki mamah mboten derek. Sampun. Lho. Mamah mboten derek sampun iki. Angel iki. Leru lek utek kok. Wis dikekne sing tengah kuwi. Ah. Iya, iki kok keri iki batange. Jenengmu sapa le? Rifat. Hah? Rifat. Hah? Rifat. Lif. Rifat. Riper. Rifat. Rifat. Meripat. Apa ta le? Aja kesusu lek omong iki. Jenenge sapa? Rifat. Rifat. Kepanjangane sapa? Karom. Karom. Waduh iki. Asli iki anake sapa ta? Kambek sapa? Saman daleme pundi? Dander. Dander kene. Sisih ndi omahmu? Sisih ndi omahmu? Niku sing anak super dealer Timbul Jaya. Wah, Timbul Jaya bolo. Kelas piro sampean? Kelas 4. Towek kelas 4 sian. Lah barekane kuwi kelas 3. Wo, kakak kelas. Hooh. Le. Pi mbok apakne kok garuk mlicet ki kok. Lah, tangane ning mburi aja ning ngarep. Lah, ngono lho. Weh, wis sing iso nyanyi sapa oleh 10.000. Weh yo. Iso nyanyi sapa sing wani nyanyi? Gak gelem tambahi 20.000. 15 sik, heeh. Pi? Sing gelem sapa? Lek dhuwit gelem, gak gelem, kurang. Kurang. Matane 100 sih. 20.000. Wani ora? Wani ora? Nah iki mang sapa jenenge? Iqbal. Iso nyanyi? Gak iso. Oh, gak tau karaoke. 30.000. Ngatasi gak? Nyanyi ora kok nek ditampani tau. Iku gak mau yo wes sakarepmu. Iki wo enek sih gelem nyanyi. Lha ke? Iki bayi titok iki. Udengan mi lho. Ha, ngene. Tekoki jenenge sapa? Lah, yo ngono. Miki kekno le. Aduh ya lumpuh malahan. Madep rono, Dik. Wah, aku kok wis kotot. Jenenge sapa? Jenengku Lo. Apa? Lo. Lo. Gila. Apa ta? Aku muni bro ora iso iso Lo. Bro. Tak menika lak bapa biru nggih niku tiyange. Nganggo kuwi. Iki omek dhewe to. Biru. Iki bocah cilik-cilik sudah mbok nyapo kok ngurusi degan bareng. Yo. Ba gelem nyanyi. Jogeto ya le ya. Jogeto terokno mase yo. Engko sing paling mirip oleh sangu. Pokok ra potong bayaran. Ai. Disawang, disawang. Linggo, linggo, linggo. Nah, aro linggo sik. Disawang sik ya. Hop. Ayo ngadek. Apa? Yo. Nyawang sik, nyawang sik. Baleni, nyawang sik. Hus. Ya. Dok, komedisi kok ngalah kancane iki, Bir. Yo. Ai. Oh, he. Oi. Oh, du. Oke, meh masuk. Tepuk tangan, dulur. Ya, yo ngono. Pindah gitu. Wah, weh ya. Ya, meh, iki. Nih. Sama kan saya kemilih.
setopat pripat batok mikir se oi iso dijajal sih yo waduh angel ke wes le mundur sih bel duduk sih neng lenggah sih ayo ki kipat yo, derok nih, tak maju, tak maju, iso, hei, iso mu nyapo, hah? Kangelan, tak pernah eh, oi. Dangbat. Yo, masuk sikile. Tangannya diangkat. Aduh, angel. Yo, terokno langsung. Tepuk tangan yang meriah, yo. Kenah ki. Ki, saya sitok ki. Sopo jenenge emang? Jenenge siapa? Oh, Cristiano. Oh, yo. Nyuwun sewu bapak kabling. Oh, di mate ya le. Aik. Mani. Ayo dijajal sik to kok. Oi. Oi. Dalah lak tenan to. Lak tenan to. Ora delomok lek kowe trae. Iki jek sitok iki gak iki. Lambi reng ini. Wah. Wah. Oh, wih, reng disangon ini. Iya. Wih, joget ya, bah. Awak nak jem, nak jem. Ayo. Wes, ojo. Masuk ketok dong. Walah, supaya toh. Ojo balik sangono. Bayong ngono. Matur suwun. Heeh. Le mikir le, ayo mikir sik mepet mikir ya. Heeh. Oh.
Wedok nyanyi. Kasihan kepada keluarga Bapak Jonathan dan Ibu Deborah, keluarga besar Bapak Jonathan dan Ibu Deborah untuk maju ke area pagelaran.